Oh, lan nek nelangke mah ngenani aku. Ana wong diterangke timbaling dene. Anyar ben ora ben. Maklum sih wong. Sampai bilang kok yo kanan ring nganggo kardus iki lho. Ya salah. Pas apa wong yo radus tenan kok. Apa yo terus radus kok ngene yo radus kok. Cek wingi mah ro radus. Dadi jenengan kenengan jinabah, kenengan hadas gede, ning ora age-age adus. Apapun alasane ngendene niku enten ancamane utawa enten pengendikan-pengendikan sing sipate medeni karena enten hukum lah paling ora. Nek cara bahasa keren enten konsekuensine. Kena jinabah, kena hadas gede, kok jenengan nunda-nunda dosa. Alasannya warna-warna rasa tak terangke ndak maming saya ora teko iki. Nek ora ngeten niku niki mungkin jenengan yo adus ning rukune adus ora ditetepi. Rukune adus niku ora sak kabehane gahota awak kudu teles kena banyu. Sak kabehane gahota awak kudu teles kena banyu. Nek ngantek sithik rong itik saka gahota awak ana sing ora teles sebab musababe ora teles ya pepak ya werna-werna lan iki mesti adus gedene rasah. Mula ten iki wa min tarki sayyid minal jasadi lan ninggalke suwiji-wiji saka jasad utawa saka awake. Dadi ana sebagian jasad, ana sebagian awak sing nalika kita adus gedhe niku ora teles. Niku rada bahaya niku. Kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis. Ngendikane Kanjeng Nabi salah satu utawi ana telung golongan. Ana telung tingkah utawa telung kahanan. Iku la takroba ora bakal nyerai hum ing telung golongan wong niki sapa al malaikatu para malaikat. Yen telung golongan wong sing malaikat ora bakal nyerai golongan telu niki. Dirupane al junubu sing nomor 1 junub kenengan hadas gede. Niki mengke malaikat ngedoh nek jenengan urung sesuci sak suwene kenengan hadas gede niku malaikat ngedoh. Kanjeng Nabi lho iki ngendika. Dadi rasa deyeri engko ngeyel. Mahana sing rata iman bantah hadis iki lebantah kaya ya oke. Terus nopo nek malaikat ngedoh ngono lho modele. Wen jenengan ki ora paham bahwa setiap menungso niku diganteni malaikat sing statusé malaikat niku njaga awak kita. Dudu malaikat raqib, dudu ngatih, nek raqib ngatih nyateti amal. Ning sing dimaksud penting niki malaikat sing karo Allah Subhanahu wa taala diutus njaga awak kita. Setiap kita itu dijaga malaikat. Mula maneka tumu sing jenenge wong tumu niku ora iso diarani mati cilik, wong nyatane anggar muni tumu ya wis ora krasa apa-apa to. Wis ora ngerti apa-apa, ora
rasa apa-apa. Kamu kok kadang nek turu niku mung sak nggon, nek cara kula jaman mancing ngeten niku ya turu ki mung waton gletak ning nggih kali kuwi. Waton gletak lemeke godhog-gedhan. Nek antuk kae, padahal ya nek mancing bulingan mung gletak kae. Nek trotoar jembatan Barongan kae piye? Sing awali mancing sik dhewe mung kula sing kok. Ubar niku terus ana wong liya sebelum mancing bae. Awal-awal biyen rombongan kula. Lah nek ngantuk gletak niku ora lewekan. Kamu kan jenengan perso sing jenenge trotoar niku ya ana semut. Ya ana ular gagak. Ular gagak iki ular kaki 1000. Sing sikile wah banget kae lho. Ana ular luwih. Kadang sok ana ular. Kayak jenengan yo pirsa sing jenenge semut iki mesti golek bolongan-bolongan. Semut niku seneng mlebu nang bolongan-bolongan ngono. Jenengan yo cetan di bolongan irung, bolongan kuping. Sare kok yo semut ora mlebu ning ngono. Jenengan ora ngerti apa-apa. Semut ora mlebu termasuk kewan liyane sing kudune grempet. Ya ora gremeti awake dhewe ya ora. Niku asline ora kok mlaku dengan begitu saja boten. Nek teko kita niku direksa dijaga roh malaikat. Sehingga semut dan kewan liyane niku ora gelem ngerti wong ana malaikat iki. Artine malaikat ngreksa kita men kita niku selamat saka kanca baya. Nek jenengan Juno, nek jenengan niku ki kenengan hadas gede, malaikat iki ngedoh. Rada beresiko niki mungkin nek kenang musibah, kenang bala, ya ora salahe sapa-sapa, ning salahe awake dhewe, wong awake dhewe ngedohke karo satpame, ngedohke karo sing jaga. Mulane nek kenengan junub kenengan hadas gede ini nek adus aja ditunda-tunda. Age-age adus ngono wae. Nek cara bahasa guyon kaya sing kula aturke mau kae, lah kok arep neh jek. Ayo neh pikir engko. Pikir engko kaya neh sing penting saiki kena junub aduse wong muni arep neh kae engko mbok. Orang mesti iso tenang, orang mesti neh tenang. Wong kadang kala saya ngantuk ya bablas turu kok. Ceritane wong-wong lho iki. Wong angger bar kenen junub, saya ngantuk kae arep bawane neh, ngono ya mung sidane ra neh kowe kok. Mung karepe tok. Apa meneh sing do ngaji iki wis cetha mung karepe tok. Weh tenan iki wong sepuh-sepuh niku kan sak suwana to iki wonge. Nek diwara wae jaya prakteke ya apa. Iki nenggon babakan junub. Mulai age-age adus. Rukune adus loro, penak banget. Sing jenenge adus gedhe niku rukune loro. Sing nomor 1 niat. Niat aja ngantek lali wong adus iki werna-werna. Ana adus junub, ana adus haid. Ana adus wiladah. Ana adus nifas. Jadi niate penting aja ngantek lali. Niat ingsun adus jinabah. Lillahi ta'ala. Nek lengkap ya nawaitul husla lirafngil hadasil akbar fardhon lillahi ta'ala. Fardhon wong pancen adus niku ki fardu wajib. Mula enten fardhon lillahi ta'ala nek arabe ngaten niku nawaitul husla lirafngil hadasil akbar fardhon lillahi ta'ala. Nek mboten ngaten niku enten versi kedua nawaitu huslal jinabati fardhon lillahi ta'ala. Dadi lirafnil hadasil akbar ora dilafake ra apa-apa karena wis diperjelas, wis dikukuhke
kelawan kata utawa kelawan lafaz ghuslal jinabati adus jinabah. Arab angel iki ketake ketara do meneng wae. Lah nek Arab angel nggo Jawa Pak. Ibu-ibu sing sepuh-sepuh nek Arab angel iki ki nggo Jawa niat ingsun adus jinabah fardu krana Allah. Dadi niat ingsun adus jinabah. Niku rukun sing nomor 1. Penting banget wong niat iku kudu kok ya dadine ibadah ora dadi niku kuncine nang niat. Mula ana hadis universal innamal a'malu binniyat. Universal niku innamal a'malu binniyat. Yo Jawa wae ora kudu dilafatke ning lisan ibu-ibu bapak-bapak ora kudu tulisane omong nawa itu ghuslal jinabati ora sing penting atine kemertek malah kepara malah ati wae lisane ora usah nglafatke sebab posisi niat niku biasane ning jero kamar mandi niku lisane ra oleh nyebut asmane Allah gane ra oleh nyebut ya kok atine wae iki ngelmu kaya ngeten niku rasa berdua duwe lho. Nak sing ora tau ngaji ngoten ya ora dong tenan adus-adus ngene iki. Lek lafate ya ngomong kae, yo adus keramas ngono kuwi. Lah adus keramas ki piye ngono ya ora pati dong pokoke mung waton adus sementara niat ora tau dipikir. Leniat kapan? Leniat bareng karo gebyurke banyu ning awak sing sikik dhewe. Misalkan nganggo ciduk ya nalika ciduk banyu digebyurke sing sikik dhewe ning awak kae ati sekalian nah wae itu ghuslal jinabati. Bareng karo gebyurke banyu sing sikik dhewe. Nek buka keran utawa nganggo keran nganggo selang ya nalika ngarahke miline banyu saka selang ning awake. Nek nggo selang, nek sing sugih-sugih nggo shower. Sing sugih-sugih kok ya sing kene rasa takon shower iki apa, rasa takon aku ngopo. Malah sing cerak kali wetan ngono ambles e mah kaduan. Dadi nek adus mah nang kali ngono mah gedan. Kali opak mah ambles-bles ngono ki teh. Jenggelek ngono terus kabeh. Neng bisa nek saiki yo do gengsi omahe apik-apik kamar mandi jero. Adus kali. Tuh nek sing sepuh-sepuh iki rasa pripun iki mangsa banjir ya. Adus kali mah hilang. Rabane. Sing nomor 2 ngrantake banyu ana ing dalem sekabehane gawe awak saka pucuk mbun-mbun ngantek tekan tungkak ngisor teles kabeh. Dadi rukun sing nomor 2 ngrantake banyu. Ora kudu keramas. Maksudnya ora kudu nelesi banyu ning rambut terus kok nyampo, ora kudu nyampo. Ora nggo sampo ki oleh, ora nggo sampo ki sah. Nek adus gedhe kuwi, apa kok adus gedhe, aku lek adus gedhe paruan wae, lah kok perlu tuku sampo. Terus gede pada tak sampo, wela nek kudu kramas tok sing ngudonge sapa? Lah nek kudu kramas jaman biyen iki adus yo rasa kabeh wong ora ono sampo. Nek biyen sampone ping ngobong perang diwadahke besi rada dawa kae. Terus kok digubyurke ning sirah titik-titik. Nggo perang nek jaman semono niku. Sakurunge merang, mbuh zaman sakurunge merang. Mulane nek jenengan dipaham, adus gedhe kok kudu keramas dalam tanda kutip kudu nyampo, salah.
ora kudu diupo sing penting saka pucuk bun-bun medhun kabeh teles kena banyu. Nek jenengan nunda sak suwene 200 sak suwene jenengan kenengan hadas gede malaikat ngedoh. Wasakronu sing nomor 2 mendem. Mendem niku malaikat ya ngedoh. Mbuh mendem omben-omben, mbuh mendem pil. Sing malaikat ra ngedoh niku nek jenengan mendem gadung. Kuwi ora apa-apa malaikat ra ngedoh. Nek mendem gadung kuwi nek mangan gadung mendem iki ketoke le proses gadunge sing kleru. Le ngolah gadunge sing kleru. Nek dem-deman kae pancen disiapke men do mendem. Nek gadung ra ora, nek dem-deman mbuh pil sing jaman saiki moderne pil niku dadi degleng-degleng kae. Iki nek rapil ya omben-omben, nek omben-omben saiki nek cah nom-nom ora milih pil wong murah to. Nah, pil kan murah. Ketoke 30.000 lah 10 gitu. Iki meng ngomong iki. Kene kok sabenerang iki meng kleru iki. Iki men cetok men jelas kene iki tare wangi takon-takon mah ditutup. Kula kene ngerti takon ora kok konsumsi. Bubuk sumpah yakin. Ora konsumsi ora. Pokoke ora kenal karo minta takon wong dileleh nyuwun sewu anggeningan-anggeningan kae mesti sok barengan cah digleng niku. Cah do sungling nek kena pil kuwi. Malah wangun kae jager ngoten niku. Le omong wangun kae. Sorry lho Pak Yai aku mendem ngono kuwi. Lah sakarmu. Lah kula ora tau takon, aku tak takon santai wae wong ning awake dhewe. Regane piro sih? Aku ngono kuwi lho yo. Arep tuku kok yo tak ngerti dari sithik aku yo. Iki maksude pengen tak nggo ngerteni. Nah, kono nek kula takon rego ora jelane takon arep tuku kok. Lewat aku wae. Makanya tau ngomong aku sing deloro dulu nek jajalan. Oh ya, yakin angger ketemu ning angkringan wis do kendel-kendel tenan. Ha niku kula ngerti takon regane ketoke 32-nan ngono nek 10 sing pil kuwi. Lah nek omben-omben ra larane pol saiki. Topi miring kok anggur merah wis saiki 80.000 tok. Lah ya omong wis kok. Sing itu. Wah, gini tukang ngaji, berliberangi penak, tak rewangi sinau, tak rewangi takon-takon, jenjengan ki men paham kok. Malah sing jowo kae jenengan ketok iso ngombe kae. Ngombe mbahmu. Yo ngombe teh. Ngombe teh. Posisi mendem ngeten niku wis malaikat ngedoh. Malah ana pengendikan sing paling bahayani 3 golongan sing Allah ora bakal nglirik, ora bakal nyawang, layang duruhumullah. Allah ora gelem nglirik, ora gelem nyawang. Wala yuzakkihim lan Allah ora bakal ngresiki nyuceni wong-wong sing niku, ora bakal nyuceni. Wala yukallimuhum lan ora bakal ngrunui. Kepara balahum ngandhabun alimun, malah wong kuwi disiapi siksa sing banget oleh nglarake. 3 golongan kuwi salah siji saka 3 niku wong sing biasake mendem. Dadi mendem wis cetha ora bakal dilirik Allah, ora diluluhi, ora disuceni. Kepara disiapi siksa sing banget oleh nglarake. Sing seneng mendem-mendem kuwi lho paling bahaya meneh iki nek pas mendem mati.
Wah, wes iki wis cekon neraka nek ngantek pas mendem mati. Nah iki aman ngomong sepuh-sepuh ora bakal kenan mendem kok. Saiki nek biyen kok uli-ulikan. Biyen wis masa lalu ditutup gandeng wis tuwa pokoke saiki diniati golek dalan padhang. Salah siji tandang golek dalan padhang. Kelakuan sing peteng, kelakuan sing sipate diharamke Allah iki mandeg. Wong wis baca tuwa aja wani-wani jenengan. Sakron mendem. Mula-mula ya sok gumun jiwa kok seneng mendem kae iki kebanggaane apa ya? Sing dibanggake apa? Kayak kamu kok sing do mendem kae iki minta momen kena problem, kena masalah terus umek pelayine mendem. Nah kadang kalau probleme masalah ini ming masalah ekonomi, Pak. Jadi masalah ekonomi sing gampangane ana butuh ning sing butuh ra ana mumet terus mendem. Dadi ndek butuh sing butuh ki ora ana, terus mendem. Iki ra ya saya ora mutu to. Wong arep nutup butuh ra ana iki gampangane kere ngono lho. Wong ndek butuh ra ketutup kok berarti kere iki. Lah kok mendem, kaya aku wong terus tembune kere mendem. Sing dialah papane wis kere mendem. Malaikat kuwi mangkele pol. Nah iso iki sugih lomo ra kenal mendem, badane nggo bangun kraton ning akhirat. Wah iki janji tenan. Ora kenal mendem-mendeman. Bondo iki nggo mulyake dirinya ning akhirat. Salah satu bentuke lomo seneng weweh nyanyok. Do trimo meneng kok ora seneng kok ya. Angger iku sing lapat nyanyok ki ra setuju nek kok. Wong nyanyok ki luwes kok. Kadang jenengan mikir kadoan kok yo nyanyok iki. Nyanyok ki nek nang omah sing bapak-bapak iki nyanyok karo bojo cetha. Cetha niku bajaran gedhe. Kula kerep matur karo jenengan, mbuh ning manten apa mbuh ning jabat manten, paling gedhe-gedhene ganjarane duwite wong lanang kuwi duwit sing diwenehke bojo wadone. Berarti nyanyah karo bojo ki top tenan kok ya. Ngene aja ado, nek ndek iki prioritas nyanyohe ning bojo sik. Pokoke nyoh golek ganjaran gedhe ngono wae, Pak. Ora kok nyoh ben oleh balesan saka bojone. Ben bojoku tak keane, gengko nek tak jak ben gelem rasane ngono kuwi. Kuwi ora lillahi ta'ala, pokoke ngekeki golek ganjaran. Bar kuwi engko sing wedok gelem dijak ora gelem rasa dipikir. Engko sing wedok gaweke wetan ora gaweke rasa dipikir. Engko sing wedok ngajeni ora ngajeni rasa dipikir. Sing penting duwe tak golekne ganjaran gedhe tak wenehke bojo nyok wis titik oleh ganjaran gedhe. Lah kono ora gawe wetan ora apa gawe dhewe, memeng angkringan. Ngono kok angel. Yo penak wae mriki digawe penak rasa digawe angel. Ning dengan catatan, lek gawe penak niku masalahe misi kita golek rahmate Allah, misi kita golek ridho karo golek swargane Allah. Dadi tanda ngene tanda ngono niku niate arep golek ridhone Allah karo swargane Allah. Nek sing lanang umpamane semandang, engko sing wedok ngakoni ora ngakoni, ngekeki imbangan ora ngekeki imbangan, peduli ora peduli rasa dipikir, sing penting Allah peduli, sing penting Gusti Allah ngekeki ganjaran. Iki jenenge wong sing ikhlas, dhuwur derajate nek ana iki. Ning yo engko prakteke abot. Ya prakteknya abot tenan.
wis nyoh lho. Iki ana dhuwit, ngono ditampa karo sing wedok. Ngono ya sing wedok ora tandang apa-apa. Akhirnya kita temandang dhewe. Ha iki kok nek ora lillahi ta'ala, ning ati ning rasa rada ndundel. Ning ati rada ndundel. Jenengan bar ngulungi duwe, bar kuwi terus ngerti sandangan reget nang kursi, nang sampiran, nang pawon teng klubruk karo sing wedok dijung. Dadi tembunge ngantek jero omah iki teng cedhek ngono kae lho. Kuwi nang jero omah teng cedhek. Akhire jenengan sing rada peka karo anak jikuki dicemplung wewer, dikup terus dikumbah. Iki jenengan ya sing mbah. Lah tangga ngono wae sing wedok weruh ki malah omong, "Lah mbok ngono kuwi, Pak." Wis kaya. Ya jebul sing wedok mah peneran. Mula nalika tandang niyatono golek rindane Allah. Nah, kula senenge ning incengane ridane Gusti Allah, incengane kena nggo sangu mati. Wis ora butuh pengakuan, ora butuh imbangan, ora butuh kepedulian. Pokoke butuh kula ki dadi celengan ngamalku, sesuk kena tak nggo sangu mati. Ngen kula iki mikire ngaten iku latihan ikhlas. Wong-wong iki mboten do ngakoni ora ngakoni, ngimbangi ora ngimbangi, ngergani ngajeni ora ngajeni lan ngergani ora penting. Wis kuwi wis ora pati pokok. Sing paling pokok ki Allah ngerti kengko ngekeki ganjaran. Enak iki. Latihan abot lho Pak iki prakteke. Abot kaya ngomong biasane ngamal iki do butuh pengakuan ben diakoni, butuh imbangan ben diimbangi. Ayo kaya sing lanang kene iku, sing lanang ngekeki dhuwit sing wedok, karepe sing wedok men ngekeki imbangan, karepe sing wedok men ngimbangi. Ngimbangi netepi nuruti apa sing dadi karepe jenengan ngono kae. Bar ngekeki dhuwit karepe jenengan ra dituruti nesu emosi lah iki ngekeki dhuwit terus lillahi ta'ala. Isih butuh imbangan jenenge. Kudune ora kaya ora nesu, ora piye-piye wong incengane dudu imbangane kok incengane iku ridho karo suwargane Gusti Allah. Wau ten PKK ya kula terangke ngeten niku salah satu materi keterangane wong Banmane kula ngaji ten PKK. Kadang wong wedok itu ya terus ana sing takon, "Ha nek ngeten niku sing wedok ki dosa ora, Pak?" Ana sing takon ngeten niku, "Lah ya dosa karo ora dosa monggo." Kok monggo pripun? Otomatis kaitane karo lega ridane sing lanang. Engko nek ngono kuwi sing lanang lega ridho ya ora dosa, ning nek sing lanang tangga ngono ki grudel rada mangkel karena ngerasa kudune sing tandhangi sing wedok kok ora gelem temandang, akhire sing lanang temandang ning atine grudel, ayo sing wedok dosa. Hati mung tergantung otomatis ya. Kita mulai do mikir iki. Kita itu. Mula bapak-bapak men supaya bojo wadon iki ra akeh dosane. Iya. Kan ya bojone jenengan liman-liman to nek do akeh dosane. Pokoke apa-apa mang rido ngono bae. Mang ridane mang lega ngono wae ora usah mangkel rasa grudel kok nek likon jenengan ki mangkel grudel ndak sing wedok akeh dosane. Mula disetel ngenduk, diridani, dilegani ngono wae. Ben ra akeh dosane. Ana ora gaweke witan, ayo nalika ora gaweke witan pokoke awake dhewe lega ngono, ben kono ora dosa. Kok pengembangane opo banget. Kita ora tekan mikir ngene iki.
Abot nek iku abot tenan. Sing nomor 3 bakdo mendem, iki bakdo mendem wal mutadammihu. Wal mutadammihu lan wong sing mutadamih niku nek bahasane awake dhewe guprat bil kholuki iki kelawan zafaron kelawan lenga wangi wong sing guprat utawa wong sing nganggo lenga wangi berlebihan niki yo malaikat ngedoh kabeh wong sing nganggo lenga wangi ngantek guprat ngantek berlebihan sehingga ambune breng-brengan wangi banget kae. Wonge liwat sliti wis bablas wonge ning wangine isih keri. Karena saking wangine niku malaikat ngedoh. Nganggo wangi-wangi monggo apik. Kanjeng Nabi niku ngendika ana 3 perkara sing dadi kesenenganku. Salah siji saka 3 perkara niku nganggo wangen-wangen ning ora berlebihan. Ya nganggo parfum monggo tapi aja kebangetan. Syukur nganggo parfum iki sing kalem, sing iso nganggo wong sing cerah nek adoh titike ra mambu nek. Iki gandeng tua-tua ya ora kepikiran mau wis ra tau nganggo. Wangine wong tua-tua iki pokoke adus nganggo sabun gip. Wis wangi wis lega. Ora ana parfum-parfuman. Kula iki saiki ya ora tau nganggo parfum akhire nek dek wingi-wingi seneng. Lah ning bahasa bojo kula iki meteng nang anggere kula nganggo parfum mah mutah-mutah sik. Aku iki anggere kula cerah pas kula nggo parfum mah mutah-mutah. Lah ya pelecehan to. Bahasan kula ora nggo parfum kecut titik ya mutah-mutah. Lah iki dadi angel banget. Kesimpulan iki kok ketoke ping ra pengin cerah aku. Lah kula ngecut titik mutah-mutah, nganggo wangen-wangen mutah-mutah. Ning gembel, gek imam, gek zamanya. Nek sakniki wis mbegek kuwi kecut ya biasa, wangen-wangen ya biasa. Masalahnya niku wis 5 kok ya. Niku wis 5 sasi dadi kok banget. Wis ora nyidam jenenge niku. Wis rada mbegek. Saiki ganti anu madangan. Jadi wong meteng 5 munggah iki terus dokoh. Terus madangan lah itu yo karo dipangan anak itu. Satu barang kol. Bener mah lompong pentek. Tak lok bola kok kowe karo lompong wedok nek amping-amping kan kae anakmu sing pengen ngiwang ora ilok-ilok. Mosok anak wis ngarani lompong. Kok ora cocok. Nah itu tembokne sing iki bapak-bapak ibu-ibu aja nganggo wangen-wangen sing berlebihan bahaya. Bahaya niki malaikat ngedoh malah ana pengendikan liya niku kelaknat sing model ngeten niku kelaknat. Telu niki sing nomor 1 wong sing keneng hadas gedhe junub, sing nomor 2 wong sing mendem, sing nomor 3 wong sing nganggo wangen-wangen berlebih-lebihan. Kabeh iki didoi karo malaikat. Wa an aliyin lan saking sahabat ngali karamallahu wajhah karomah muga-muga mulyaake sapa Allah Gusti Allah wajahahu ing wajahe Sayyidina Ali annahu sak temene utawi Sayyidina Ali iku kala ngendika sapa Sayyidina Ali ngendikane kala wis dawuh
sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi man sapane wong taro kakang ninggalke sapa man mau dinga sakrotin ing panggonan rambut siji min jasadihi saking jasate man fi jinabatin ing dalem kahanan junub ing dalem kahanan jinabah lan yafsil kang ora ngedusi sapa man ha ing panggonan rambut kuwi mau fungila mongko bakal digawe sapa man biha sebab ninggalke sirah sak rambut ora teles bakal digawe kada wa kada ngene lan ngene finari ing dalem neraka. Nah ya bahaya banget to iki nek babakan adus Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge pas adus gedhe iki keterangane kula susun kalimat kula sing marai penak ben jenengan minangka keterangan iki penak. Sing sapa wonge adus jenabah kok ana sirah sak rambut wae sirah sing ndedul rambut sitok niku ora teles. Karena nek adus gedhe iki rambute ya sirahe kudu teles, Pak. Ya rambute teles, ya sirahe kudu teles. Sirah niku sing nggo jedul rambut. Karena penak sing gundul. Dadi men cukup nelesi sirahe tok aman wong ora rambut. Sing budak-budak kuwi mapemu meling-meling kae gampang teles. Anu sing di rambut ketel, sing di rambut kandel, iki nek ra nemen-nemeni ratus, mengke sing teles ming rambut pinggir jaba, jebul jero iso ora teles, kepara sirahe iso ora teles. Mbok sithik ro kitik ana sirah sing ora teles nalika adus gedhe. Nalika adus gedhe kok ana sing ora teles. Mongko neng neraka sesuk wong niku bakal digawe siksa ngene ngono sing ketemune werna-wernane siksa dipalingke ning dheweke gara-gara aduse ceroboh, gara-gara aduse teledor. Hati-hati tenan nek adus kuwi, nek ngantek teledor ana gawat sing ra teles wae ancamane siksa neraka rika padha karo ora tau ngilangi junub kok ketoke wis adus ning padha karo ora ilang iki. Lah nalika junub kira ilang go salate malah dosa, go maca Qur'ane dosa, engko go dengok ning masjid reka-reka iktikaf ayo malah dosa. Apa meneh kok nggo umrah apa haji, saya dosa wong adus gedene ra dadi isih nggawa hadas gedhe utawa isih nggawa junub jenenge. Mula matur rukun sing nomor 2 adus gedhe niku nggawa awak kudu teles kabeh. Engko nek ana awak sing kena cat kae Pak, jenengan ngecat nggo ngecat tembok, nggo ngecat kayu bila ana cat sing tetes ning awak. Lah iki nek jenengan kenengan hadas gedhe langsung adus gedhe sementara awake gupak cat, iki kok sing teles cate kae. Kulit ngisor cat ora teles wong cat iki rapet. Dadi kulite jenengan sing ning ngisor cat niku ora teles. Karena mboten mangkilangi cate. Lah kita ngerasa wis adus gedhe ning ora ilang junube. Makanya sing dadi gawean ngecat kae nek kenengan hadas gedhe sedikit dicek sik ana ora awak sing kena cat. Termasuk rambut niku kadang kala sak do wedi tuwa dicek. Akhirnya rambutnya ketetekan cat, nggo adus niki mungkin dadi ora teles, sing teles cete.
rambutnya ora teles kok ketutup cat kok. Raya bahaya tau. Cat rambut ki apa? Semir kae. Cat rambut ki semir. Makanya menurut agama nyireng rambut ki ora diparengke. Gawe rambut ireng ki ora diparengke karena gawe rambut dadi ireng ki mung dicet. Ning nek ireng digawe liyane oleh karena ireng digawe ora ireng ki ora dicet. Walaupun ya ana sing dicet, ning kerep-kerep digawe ora dicet. Ming dipateni dikai bahan kimiawi apa sedelo akhirnya melosok mati rambute. Lah terus ana semu kuning, ana semu putih, ngono kae lho rambute. Ning nika ora dicet, nika ming dipateni rambute. Enak jenengan kurang mantep niki lho contone. Niki lho contone. Niki kudu cet niki kok ya kudu semir iki kudu semir. Niki iki nek cara bahasa keren jenenge bleaching. Iki di bleaching nek cara bahasa keren. Utawa nek bahasa keterangane rambut ini dipateni. Jadi mati, dipanasi. Kaya gampangane kaya awake dhewe jaman cilik biyen angger kerep pepanas ning sawah niku rambut iki dadi malih abang to kae. Kena sinar matahari nika lho. Nika abange nika iki ora kok diwarna, ning kena sinar matahari dadi rada mati abang. Niki yo dipanasi dadi kaya ngene iki. Raya malah do grenang-greneng to. Ya, sebasan dikai contoh sing tok lek malah. Wah, nek ngono kae yakin kaya gendol. Angel nek ngono kuwi ya. Sing penting ora dosa urip iki karo ora melanggar utawa ora melanggar syariat, ora melanggar fikih. Jadi nek wis ngerti ilmune piye-piye iki pernah ya padake kene iki ora ngawur ya nganggo aturan ning gaul ngono lho. Ya nganggo aturan rada keren ngono lho iki. Ning jane ana lho siji loro sing do batin nek ana kae langun ji ngono ya ana lho jane. Ya mung ra kontrol ya. Sakarku. Nek langun ya ora wong kalem. Enteni ning jenengan ngalem ya ket sesuk ra bakal. Mau jenengan ki ra cocok karo aku. Ngati-ati lho niki nek ngancek jenengan liatus ora teles, ibu-ibu terutama sering kula demben matur. Iki wajah ibu-ibu iki ra penuh dengan make up. Saka mulai pelembab terus alas bedak loro niku wis cetha kaitane karo minyak. Pelembab dan alas bedak niku minyak. Mula nek isih make up meblok-meblok kae langsung adus gede. Wis niki adus gedene ora sah sebab banyu sing kena ning rai utawa sing nglesi rai niku campur lenga. Lenga make upan niku kok ya dadi lenelesi ning rai niku hukume banyu mutahoyar, banyu berubah karena banyu campur minyak make up. Niki mungkin dadi ora sah ya. Nek arep adus gedhe sing make up meblok-meblok sing make up kandel niku saurung adus dilangi sik. Nganggo pembersih muka kae, nganggo nika lho nganggo mas. Kok nganggo kupas iki to? Kok malah nggo amplas. Kaya ambyar ini. Pembersih muka ini kaya ana Vaseline, terus ana Biore, terus ana apa-apa kae. Jenengan ketuwen dadi ora gaul. Nek sing tuwa-tuwa ya ora gaul, ora kenal pembersih muka kok ya. Wong ngadus iki
Nah, awake dhewe sing lanang iki sabun siji ya nggo rai ya nggo apa kok ya. Nek wedok-wedok niku mboten Pak, engko adus kuwi sing dienggo rai dhewe sing bapak dhewe. Telaten kok wedok ngono. Iki sing nggo rai sabun iki, sing bawa sabun iki. Mula wajar nek raine rada resik-resik iki wajar kok ya. Dagangan yo salon dagangan kok ya. Ya di PP itu sing jenenge dagangan iki apik-apik. Lagi bapak-bapak sing do duwe dagangan motor kae ya dilaknek. Ya dilengani men ketok prengseng kae. Ya nek dagangan ki ngono kuwi. Nek bahasa payu nyatane ya sing subreh kok. Iki bahasa payu gek dilalae karo sing kurang rumah wah malah ketemune dadi sing jembeblek iki. Wong sing nuku radhong wani nuku jera ke rumah. Lah yo nek duwe iki di rumah, duwe niku dipokoro. Engko mesti sip kae. Ya mesti setil brewing tur sing di rumah seneng. Lah ya apa-apa iki duit nggih nek ra duit ra mampu. Tenang kanggo duit terapa. Mula sing rondo-rondo iki nek arep dipek wong lanang kene aja gelem. Wah, amen saya ora kerungu. Rondo kae kudu ngarani. Kudu ngarani golek sing rada sugih-sugih. Nah, kok kene rasa wae. Ya ngelmu karo ibadah kaya ceritane iki ngelmu karo ibadah. Ning nek sing wis gluwi-gluwi resik-resik kuwi nek kena jinabah, kena junub, sadurunge adus gedhe minyak sing ning rahim kuwi dilamisik. Engko terus lagi adus gedhe. Sebab engko ndak kenengan hadis iki engko bakal disiapi siksa werna-werna ning neraka kono karena disinyalir nalika adus gedhe biyen ana gawet awak sing ra teles utawa teles ning sing dilesi banyu mutagonyar. Ha kuwi dadi ora sah kaya ngeten niku. Hes genah ta iki. Iki sik jam 9. Pindah Wonolela niki. Ngaji akhir sana ten Wonolela. Kula nyuwun ngaji Asmaul Husna tahlil keri. Kon biasane jam 8 iki wis bar Asmaul Husna iki mau jebul ora apa-apa. Kesake mah mentingke ngetokke pacitan. Makane Asmaul Husna kula njaluk keri tak ngaji sik ya. Niki mungkin bater iki sing Asmaul Husna tahlil dadi ampun mundur. Atur kula niki sike muga-muga diridani Allah lan apa sing kita lakukan menika muga-muga dadi celengan ngamal saleh kita manfaat faedah dunya akhirat. Lepate paringi pangapunten alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.